Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano nano. Sikil nano nano. Si ting-tingannya Pak. Sikil nano nano. Penonton ora benar panira. Ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Iki keselen Pak ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ae. Bapak seminggu yo ora lunga ae. Berarti prai ning omah. Cok. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kaya mau piro? Kaitong ora? 50-an it 400. Terus 5.000 nya 3 berarti 6. 5.000 nya paling di sekitar 1 juta betul jangkep iki Pak nggih. Ora kuwi tandha tresno wis diparingi tirak. Iya Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, dhewe yo ditampani, lek boten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono kok. Iya kan? Panas hutan panas aling-aling tapi
iya. Ngono salah ngene salah. Well. Ngene salah ngono salah. Rewel. Nah, ngono kuwi. Oke. Dilengke karo kanca-kanca. Iki nduk akeh penggemar jenengan karo penggemar Bukesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki. Saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Iki guru kuwi ini calon kepala sekolah parandene mergo tresno karo budaya direwangi kok Pati rene. Biyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya rene dagingnya Pak, kasih coba. Terus